Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'a sunnatahu wa jama'ata min yawmina hadha ila yawmil ba'thi wa nahdah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'd. Bapak Ibu jamaah Masjid Al-Huda, di masjid ini Sampun ingkang kula hormati, ingkang dipunmulyakaken dhateng Allah, amin Allahumma amin. Kula mlebet ing gapura wonten MMT tulisane siap untuk melaksanakan sholat Jumat. Berarti sampun. Alhamdulillah. Mugi-mugi semakin ke depan Masjid Al-Huda semakin eksis. Amin. Tambah asik, tambah asik, tambah adem. Amin. Sehingga tambah syiar insya Allah. Ibu bapak ingkang dipunmulyakaken dhateng Allah, mergo memang tiyang niku cara urip niku kan bertahap. Saka bayi berangkat, terus ngadeg, terus melaku, terus guyonan, berguyonan, terus gede sekolahno, baru sekolahno, terus nyambut gawe untuk gawean, terus rumah tangga, rumah tangga, kok gentenan duwe anak menemu bentrok nggih. Nah, seperti ini. Jadi masjid nggih ngoten niku, ada yang asalnya mushola meningkat menjadi masjid, ada yang asalnya memang sudah masjid menjadi masjid yang sangat saya pegang. Mugi-mugi kemegahan sing kula jenengan ukur cara matematika teng mriki mugi-mugi boten semata-mata niku, tapi semata-mata kualitas. Jadi nek dulu awit pertama kali ngaji teng mriki niku mulai saking awal nika mulai jeblok kata saniki wis malah luwih dhuwur mriki niki perubahannya niku sangat-sangat luar biasa. Mugi-mugi tambah kathah jamaah. Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang dipunmulyakaken dhateng Allah, kita badhe milai ngaji tentang amaliyah sing kula lan panjenengan sering lampahi, sing sok dipun tekoke dalile. Biasanya awake dhewe niki nglakoni ibadah sering akeh sing napa nekoke dalile di dasare apa. Sering nggih dalile di dasare apa. Nah supaya kula jenengan iki marem wadhep mantep melu Gusti Allah. Melu amaliyah kula lan panjenengan sing awake dhewe lakoni niki ngaji saniki mulai babagan masalah-masalah sing wonten kaitane kali sing sering kula jenengan lampahi bendina. Bapak Ibu kula lan panjenengan sering ibadah salat Jumat niku biasane do maca surat Al-Fatihah, terus ditambah surat Al-Ikhlas, kemudian Al-Falaq, terus apa? Anas. Niku biasanya diwaca ping pinten ngitunge mboten, Pak? Ping pitu. Alhamdulillah. Tepat. Tapi ini memang karena kebiasaannya 7 kali. Ingin nopo kok setiap membaca ada Fatihah 7 kali, Al-Ikhlas, Falaq, Anas 7 kali setiap ba'da sholat Jumat. Bahkan mungkin setelah sholat 5 waktu niku sering maca Fatihah kok kudu Falaq, Anas. Niku dalile pundi? Sebab awal dhewe ini sering lampahi. Walaupun tidak semuanya masjid yang seperti itu, ana sing angger mulung salam assalamualaikum warahmatullahi langsung donga ana. Sebab kuwatire sing teng buri niku
ana wong kerja nyambut gawe ijine niku mboten saged suwi. Mboten Pak nggih. Ijine ora iso suwi, salat arep dibagi loro, ya Jumatan, ya makan siang. Durung udute. Lho gitu. Udute isih apa? Layak-layak. Wong sebab ana dalile nikmatul wujud ba'da dahar. Nikmati wong wujud niku bar. Malah ana sing dalil wal wujudu wajibun ba'da makan. Wujud wajib setelah makan. Bapak Ibu, monggo dipun lanjut. Zikir tersebut sama-sama memiliki sumber dari hadis. Satu, ada hadisnya. Walaupun dalil yang sahih menurut Ibnu Hajar adalah zikir sebagaimana yang terdapat dalam sholat 5 waktu. Sing ono astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Terus ono la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Terus Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam fa ayyina rabbana bisalam wa adkhilna al-jannata darana salam tabaraka rabbana wa ta'ala ya dzal jalali wal ikram. Senajan umume wong rampung salat maca niku dan itu hadisnya tidak ada satupun yang menolak, sehingga selesai sholat membaca yang tadi saya sampaikan itu semuanya tidak ada satupun yang menolak. Tapi nek sing niki Al-Fatihah ping 7, Qul huwallahu anas ping 7 niki adakah dalilnya? Sementara bentuk zikir yang kedua setelah Jumat, nah, sing pertama sing kebiasaan kula jenengan sing ana Allahumma tasallam wa minkas salam itu sing kebiasaan. Yang kedua ada bentuk zikir yang lain, yaitu nalika setelah sholat Jumat. Dalile niki Bismillahirrahmanirrahim. Man qara'a ba'da sholatil Jum'ah qul huwallahu ahad wa qul a'udzu birabbil falaq wa qul a'udzu birabbin nas sab'a marratin a'adahu Allahu biha minas su'i ilal jum'atil ukhra. Rawahu Ibnu Sina fi amali yaumin wa lailatin an Aisyah. Bismillahirrahmanirrahim. Barang siapa ini yang membaca setelah sholat Jumat Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas sebanyak 7 kali, maka Allah akan menjaganya sampai hari Jumat berikutnya yang akan datang. Ibnu As-Sunni, ya Ibnu Sunni dalam kitabnya Al-Yaum wal Lailah diriwayatkan saking Aisyah. Contoh kita ini, jadi wonten dalile tentang sholat Jumat rampung maca Qul falaq anas tambah Fatihah ping 7. Ning biasane ana sing nek berjumatan iki nek sakmono akiye biasane wegah terus lamcing, bar salam terus lemcing. Imame Allahumma antas salam, imame Allahumma lantas jalan. Tapi nek teng kauman jual niku tasih dipun amalkan. Jadi tasih kata masjid-masjid sing ngamalke iki. Ternyata manfaatnya gede. Jadi kenapa kok maca Fatihah Qul falaq anas ping 7 sebab ana hadis sing sapa wong berjumatan maca Fatihah Qul falaq anas ping 7 bakal dislametake, bakal dijogo karo Gusti Allah dina Jumat niki ngantos dina Jumat sing arep teko. Wonten malih Bismillahirrahmanirrahim. Al-Hafidz Ibnu Hajar mengatakan, qala Ibnu Hajar sanaduhu dhaifun wa lahu syahidun min mursalin makhulin akhrajahu Sa'id Ibnu Mansur fi sunnatihi an Farji Ibnu Fadalah
wa zada fi awalihi Fatihatul Kitab wa qala fi akhiri kaffarallahu anhu ma bainal jum'ataini wa farajun dhaifun intaha Faidul Qadir. Faidul Qadir itu kitabnya. Sanad hadis ini dhaif, namun diperkuat dengan riwayat mursal dari Makhul yang diriwayatkan oleh Sa'id bin Mansur dalam kitab sunannya dari Faraj bin Fudalah. Ia menambahkan di permulaannya dengan Al-Fatihah, dan Faraj dinilai dhaif dan kitab Faidul Qadir. Meski demikian, sesuai kesepakatan mayoritas ahli hadis menyatakan bahwa hadis dhaif dapat diamalkan untuk menambah motivasi dalam ibadah. Sedangkan Hujjatul Islam Imam Ghazali menjadikan hadis ini sebagai anjuran untuk membacanya setelah selesai sholat Jumat di dalam kitab Bidayatul Hidayah bab sholat Jumat. Kesimpulannya, makanya beda bab meneh pokoknya, jadi ukurannya jam. Kira-kira tidak cukup ya dirampungi. Jadi keterangannya dobo, ya terakhir dobo, keterangannya sidik terus ditambah bab. Dan terus kesimpulannya masalah rampung sholat Jumat ndungone Fatihah ping 7, kulhu ping 7, Falak ping 7, Anas ping 7 niku wonten dalile senajan hadise tidak semua sepakat itu hadis sahih. Di sini kita mengakui hadisnya dhaif, tapi kita berpedoman pada Imam Ibnu Hajar bahwasanya ketika kita mau mengamalkan hadis walaupun itu dhaif, tapi kalau untuk fadilah-fadilah amal itu diperbolehkan. Entok itu tetap dawuhe Kanjeng Nabi. Jadi nek dhaif niku ngeten lho Pak. Misale nggih Kanjeng Nabi nyritake ning si A nyritake ning B, ngoten nggih. B nyritake ning C. Lah C nyritake ning D. Lah dilalah sing D niku diragukan Pak kali rencang-rencane. Wah sing D kae ketoke tau ngapusi ping pisan. Aku tau diapusi dene. Ngono lho Pak nggih. Lah padahal mau ngapusi itu kan ora mesti bendino gitu. Tapi nek urusan hadis Pak, dari sanadnya dari atas ke bawah kok ana sing tau ngapusi siji niku wis dianggap ora sahih. Ngoten nggih. Jadi akhirnya yang D ini karena ada yang pernah berbohong, akhirnya derajat hadisnya jadi medun apa? Yo iso dhaif, iso hasan, iso apa. Lah gare ana sing perkuat apa ora niku hadis liya. Ngoten nggih. Nek hadis liyane kok wonten sing memperkuat tentang masalah niku dan di situ sanadnya tidak ada satupun yang pernah berbohong apa piye, berarti hadis itu tingkatannya naik menjadi hasan. Nah orang sing cacat sama sekali iso jadi hadis apa? Sahih. Ngoten nggih. Jadi nek kula nerangke tak gawe ngoten ben bener-bener awake dhewe ngerti kok ana dhaif, ana hasan, ana sahih. Ngoten. Lah padahal niki berarti saking ngati-ngatine nggih. Karena wong ki rakyat sithik niku yo mesti tau ngapusi. Terutama karo bojo biasa. Ibu nggih. Nggih. Terutama karo bojo. Tapi ngapusine karo bojo niku jane urusane apik, Pak. Misale contohnya ngeten. Ki piring kok gare telu wong asale aku tukune papat. Terus misale kok asline niku umpama sing mecake niku anake misale. Ben anake ra diajar. Terus sing lanang muni ngene, aku mau dilelah ki sarapan sing nyampluk. Sampluk ibu. Lah sing wedok kan ora wani karo sing lanang nek ngene-ngene. Tapi nek anake biasane anake diajar, Pak. Terus bapakne nyelametke anake. Nggih. Niku jenenge ngapusi tapi demi apa? Keselamatan. Nah, tapi model koyo ngeten niki, Pak, nek riwayatnya hadis itu dianggap niki mboten sahih. Mergo tau apa? Ngapusi. Lho angel to nggih.
Berarti kedudukan hadis itu dinyatakan sahih syaratnya memang sangat-sangat berat. Nah, sing model kira-kira dhaif kaya ngeten iki mergo ana sanate sing kira-kira meragukan, akhirnya derajate medhun dadi dhaif. Ning ulama sepakat Bapak Ibu, nek misale kanggo fardhul amal, artinya kanggo ngamaliyah kula jenengan sing sunah niku tasih kenging ngamalake hadis napa dhaif. Wong yo padha-padha niku awake dhewe yakin niku ngendikane Kanjeng Nabi. Ngoten nggih. Nah, sing sakniki persoalan kedua. Kula damel ngaji ngeten iki ben ilmune iku cepet tambah ya. Biasanya kan kadang-kadang nek pengajian itu kan anggur umum, akbar, ngoten niku kan akeh guyone, nggih, akeh critane. Lah niki mergo selapanan dadi digoleki sing kira-kira niku langsung ning apa? Ning poin, ngoten nggih. Nah, berkah orang soleh. Bolehkah mencari berkah dari orang soleh? Benarkah bertentangan dengan agama? Iki wonten sing teko. Dadi ana wong iso ngeten. Sepindah silaturahim sing nomor kali kula badhe nyuwun berkah panjenengan anak kula niku meh nglamar kerjaan. Nyuwun berkah supaya saged dipun tampi. Ngoten nggih. Kalimate sok nganggo kalimat apa? Berkah. Jadi umpama jane mrene ngeten nyuwun dongane yai supaya anak kula tetapi jane ngono ki pas, tapi seringe awake dhewe ngomonge kalimat apa? Berkah. Piye nek cara Islam piye cara aku? Bismillahirrahmanirrahim. Berkah artinya ziyadatul khair. Senajan iki ora tulisane ziyadatul khair tak tambahi. Artinya ngono masalahnya ini tulisannya bertambahnya nilai kebaikan, cara Arabnya ziyadatul khair, bertambahnya kebaikan. Selama berkah ditujukan meminta kepada Allah, maka diperbolehkan. Sementara orang soleh hanya perantara saja. Jadi gini, sebenarnya wong Jawa niku nek ngomong mriki nyuwun berkah iki. Kuwi asline kuwi nyuwun dongane. Cuman kalimatnya niku ben rada wandes tenan, rada jeru, terus akhirnya diganti nganggo kalimat apa? Berkah. Berkah itu maksudnya kan ziyadatul khair, tambahe kebaikan. Di mana pada saat itu kita membutuhkan kiai yang kita sewani supaya nambah-nambah bantu donga ning gone kebutuhan kula jenengan. Si kepengin rezeki lancar ya kiyaine kon donga supaya rezekine ben lancar. Nambeli ngoten lho Pak nggih. Nambeli. Nek nambeli kan bukan masalah. Nah, nyuwun berkah supaya anak kula niki saged ketapi ning gone kerjaan. Kiyaine nambeli melu donga. Wong tuane ya donga, Pak kiyaine nggih donga. Lah niku ziyadatul khair. Tambahan donga saka kiai niku wau jenenge ziyadatul khair, tambahe kebaikan. Jadi itu hanya sebuah kalimat sing asline niku yo ngerti nek njaluk barokah niku yo karo Gusti Allah. Ning gampangane omong nyuwun dhateng kiai muni berkah iki maksude kon ndongake karo Gusti Allah kanggo hajate awake dhewe. Ngoten nggih. Nah, dalile pundi Rasulullah mencari berkah air wudhu umat Islam. Nah, antara hadis ini, Ani bin Umar qala qultu ya Rasulullah al-wudhu min jarrin jadidin muhammarin ahabbu ilaika am minal matahir faqala la bal minal matahir inna dinallahil hanifiyyah as-samhah qala wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yab'athu ila matahir fayu'ta bil ma'i fayashrabuhu yarju barakata aidil muslimin. Riwayat Tabrani. Diriwayatkan dari Ibnu Umar
bahwa ia bertanya kepada Nabi. Ibnu Umar itu berarti Abdullah bin Umar. Jadi anaknya Umar bin Khattab. Niku tanglet kali Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, apakah berwudu dari wadah baru yang tertutup ataukah dari tempat-tempat berwudu yang lebih engkau senangi? Kanjeng Nabi, wudu niku saka tempat sing asale tertutup napa niku tempat-tempat wudu sing luweh panjenengan senengi? Kanjeng Nabi jawab, ora, tapi dari tempat-tempat wudu. Agama Allah adalah agama yang condong dan mudah. Kalau maksudnya, ya Rasulullah, apakah berwudu dari wadah baru yang tertutup ataukah dari tempat-tempat berwudu? Yang lebih engkau senangi yang mana? Sing saka tertutup berarti wis mendem suwi. Apa ning gone tempat-tempat wudu sing kran, sing musala, mboten niku nggih teng masjid. Kanjeng Nabi jawab, yaiku sing paling apik ning gone tempat-tempat apa? Wudu. Agama Allah adalah agama yang condong dan mudah. Ibnu Umar berkata, kemudian Rasulullah menyuruh seseorang ke tempat-tempat berwudu dan beliau diberi air wudu. Kemudian beliau meminumnya. Beliau mengharap berkah dari tangan-tangan umat Islam. Tak balini, tak balini. Kemudian Rasulullah menyuruh seseorang ke tempat-tempat berwudu. Berarti kalau ini tempat-tempat sing awake dhewe biasa wudu arep kanggo musala, ini sing di masjid ngoten nggih. Kemudian beliau diberi air wudu. Jadi diaturke kalau Kanjeng Nabi. Kemudian beliau meminumnya. Misal sing kanggo bupak, sing bupak kula jenengan tangan mlebune ngene apa? Ning ngene bar. Niku dijikuk diaturke Kanjeng Nabi, terus Kanjeng Nabi unjuk. Beliau mengharap berkah dari tangan-tangan umat Islam. Cobi Kanjeng Nabi mawon nyontoni, ternyata sing bekas kanggo kula jenengan wudu niku niki tak tambahi nek masalah fikih nggih. Asal kolame gede kira-kira luwih saka 300 liter. Nggih. Niku wis ulate ini 2 ulah. Artinya walaupun kita misalnya nggih wajah awake dhewe dibasuh, banune tiba melih, niku termasuk tasih saged dingge wudu meneh. Tapi nek berusaha ember nggih boten saged, berarti mustahil. Ngoten nggih. Nek kolame kok agung gede wudu dibasuh kene wajah tiba melih niku angsal. Nggih. Dan Kanjeng Nabi niku nate dipun takleti Kanjeng Nabi sing sae niku wudu ning tempat sing anyar tertutup napa ning tempat-tempat wudune wong-wong. Kanjeng Nabi jawab, sing paling apik yo ning tempat-tempat wudune wong-wong kuwi. Wis ngono njikuk banyu gowono mrene. Akhire dijikuk cara saniki yo saember ngoten nggih, dijikuk saka tempat wudune wong-wong terus diatur ke Kanjeng Nabi malah apa? Ngunjuk. Nggih, kan aneh, lho kok malah Kanjeng Nabi ngunjuk bekase wong-wong. Tapi Kanjeng Nabi akhirnya ngendikan beliau mengharap berkah dari tangan-tangan umat Islam. Jadi nek awake dhewe arep niru ya ora kudu ngombe janine nguraut nggih nggowu sapa ngerti saka bekase wong-wong kuwi mau dadi lan barokah. Iki hadise ngoten. Tapi wonten cerita wonten tiyang sing dikei ilmu luwih karo Gusti Allah. Ceritane weruh yo tumben Stephen iki biasane do rame biasane. Dadi kula rada kaget cocok senyap ngono nggih. Dadi ngaji tenan lho. Biasanya rame bare. Berarti ngrungokke tenanan nggih. Jadi tak kaya selingan. Tapi kok sepi men apa do turu aku iki bae kok ora. Alhamdulillah.
Wonten tiyang sing digawe ilmu linuwe karo Gusti Allah, Pak. Delok mbah niku kotor kabeh, isine getih kabeh. Isine kotoran kabeh. Nangis piyambake. Jenengan kok mboten kudu liyane padha wudu. Piyambake matur ngeten. Bagaimana aku mungkin berwudu? Bagaimana aku akan berwudu di tempat itu kalau aku melihat di situ banyak noda-noda bekas dosa daripada dosanya manusia-manusia yang sedang berwudu, dan akhirnya airnya kembali di situ ngumpul dosane wong akeh ngono. Dadi ana sing critane Pak dibuka ilmu kasyafah mlebu golongane wong sing ngerti ilmu luwih. Wajah kula jenengan kan non sewu, aku lombaran termasuk. Kan akeh dosane Pak Bumi. Ketika kita membasuh wajah Pak, dosa tenggene wajah itu rontok. Ketika membasuh tangan, dosa tenggene tangan rontok. Ketika membasuh kaki, kakine rontok. Dosane nah, karena membasuh wajah itu bisa rontokke dosa Pak. Lah tibone kan teng mriku mulih. Lah wong niku weruh niku wali niku wong. Lah isine kotoran kabeh. Oh, kotoran iki dalam arti boten kotoran bekas, kotoran wajah, tapi ternyata apa? Ternyata hakikate wong akeh dosane dibasuh nganggo banyu, dosane ning wajah ilang, tapi bekase mau kan tiba tingene kolam niki wau. Sehingga dhewe ora gelem wudu teng mriku. Mulane kena ngopo ana istilah air mustakmal, air yang sudah digunakan tidak boleh digunakan kembali sebab niki wonten wali sing weruh kaya ngoten. Lah tapi nek banyune kok akeh niku banyune ngumpuli kotorane dosane manusa. Mulane akhirnya justru malah tambah iso dadi barokah. Kenapa kok malah disebut barokah? Sebab wong wudu arep kanggo ibadah. Wudune dhewe ya wis apa? Ibadah. Lantaran banyu niki wau iso ndadosaken awake dhewe niki pikantuk barokah. Derajat hadis adalah hasan berdasarkan penilaian mayoritas ulama. Al-Hafidz Al-Haythami berkata diriwayatkan oleh At-Tabrani dalam Al-Awsat, para perawinya dinilai terpercaya, dan Abdul Aziz bin Abi Rawat adalah terpercaya, dinisbatkan kepada golongan Murji'ah. Dalam kitab Majma' Az-Zawaid jilid 1 halaman 133, Syekh Albani pun memasukkan hadis di atas dalam kitabnya As-Silsilah As-Shahihah. Albani berkata Abdul Aziz bin Abi Rawat diperselisihkan oleh ulama, mayoritas menilainya terpercaya. Menurut saya sing niki musoleh niku pengarange, pendapat yang unggul adalah dia di level tengah hadis hasan, apalagi ia diriwayatkan oleh Bukhari dalam sahihnya. Al-Hafidz Ibnu Hajar berkata sangat jujur, kadang salah. Al-Haythami berkata diriwayatkan oleh At-Tabrani dalam Al-Awsat, para perawinya dinilai terpercaya, dan Abdul Aziz bin Abi Rawat adalah terpercaya, dinisbatkan kepada golongan Murji'ah. Saya berkata Muslim berhujjah dengannya, dan faktor dia menjadi Murji'ah tidak berpengaruh sebagaimana ditetapkan dalam mustalah hadis. Sebulan dari lainnya riwayat dari Aisyah, an Urwah an Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza staka yaqra'u ala nafsihi bil mu'awwidati wa yang fatu falam mastadda wajhuhu kuntu aqra'u alaihi wa amsahu biyadihi roja'a barokatiha. Rawahul Bukhari, dalam kitab Bukhari hadis yang ke-5016. Halaman rotib nggih. Nah, artinya ketika Rasulullah sakit, tak ini, ketika Rasulullah sakit, beliau membaca surat Al-Falaq dan An-Nas, beliau lalu meniupnya.
Ketika Rasulullah sakit, beliau membaca surat Al-Falaq dan Anas, beliau lalu meniupnya. Jika semakin parah, maka saya membacakannya dan saya usap tangan beliau untuk mengharap berkahnya. Keluar suri oleh betapa cedok. Ketika Rasulullah sakit, beliau membaca surat Al-Falaq dan Anas, beliau lalu meniupnya. Jadi misalnya Kanjeng Nabi maca Bismillahirrahmanirrahim qul a'udzu birabbil falaq terus maca qul a'udzu birabbin nas ngoten nggih terus ditiupke Pak saka ucapane beliau saka ngendikane beliau kemudian beliau meniupnya. Jika semakin parah nek lorone priyange ning batho disebulke ning batho nek misale ning dodo ya ning dodo. Jika semakin parah, maka saya membacakannya dan saya usap tangan beliau untuk mengharap berkahnya. Nek isih tambah parah, wong sing lara niku maca, melu maca. Terus diusapke nggone tangane Kanjeng Nabi, nggih. Terus nyuwun berkahe tengene Kanjeng Nabi. Lho niki lho. Iki dadi ana sing jenenge berkah itu ternyata ana. Maksudnya berkah itu hakikate jane niku lantaran nggih. Lantaran Kanjeng Nabi terus ndadosaken napa sing dibutuhke niku saged terrealisasi. Bahkan dalam satu riwayat ada orang itu perang mripate iki nun sewu ngantek muncul Pak. Ngantek muncul. Terus piambake bunga Kanjeng Nabi. Mripate kula meh muncul Kanjeng Nabi, kula nyuwun ditulungi Kanjeng Nabi. Terus Kanjeng Nabi pas tengene kanjenge, terus dilepuki mulai karo Kanjeng Nabi, terus diusap karo Kanjeng Nabi, terus saged ndeloki meneh. Bahkan beliau mengatakan luwih terang ketimbang sak dungi arep copot niku. Nggih. Ana ngono sijine copot sisa. Hebatnya niku Nabi niku kaya ngoten. Mulane ngeten nggih, jaman sahabat niku isine enak-enak. Sebab wis ketunggung Kanjeng Nabi, Pak. Dadi mboten do bingung. Lah sakniki niki nun sewu wis adoh saka wafate Kanjeng Nabi, sudah hampir 15 abad. Akhirnya awake dhewe niki nek delok ulama ya kadang-kadang yo ana benere, kadang yo ora bener. Jadi sing arep nurut sakniki yo kadang-kadang yo inggrang-inggring. Paribasa ngeten. Kanjeng Nabi niku genah nek nabine, genah nek rasul. Berarti genah nek mesti apa? Bener. Lah musuhe Kanjeng Nabi, artinya wong sing musuhi Kanjeng Nabi itu bener-bener orang jahat. Abu Jahal, Abu Lahab, biyen ana Abu Sufyan dan abu-abu yang lain gitu. Sing dimusuhi Kanjeng Nabi genah nek memang musuh Pak. Kanjeng Nabi genah nek wong bener, sing dimusuhi Kanjeng Nabi genah nek salah. Nggih napa nggih? Sehingga sahabat niku oleh manut karo Kanjeng Nabi yo tenanan. Kon maju perang maju tenang. Nek Kanjeng Nabi muni iki wong munafik, sahabat yo bener-bener menjuluki dia sebagai orang munafik. Karena yang diucapkan Nabi tidak mungkin salah. Hak mutlak kebenaran ada pada Nabi karena terjaga oleh Allah. Begitu keliru dilingno. Sehingga orang itu ketika dikatakan ini orang kafir oleh Nabi, maka sahabat pun juga mengatakan itu adalah orang kafir. Kalau ada orang munafik ditunjuk Nabi dia adalah orang munafik, wong sahabat mesti yo manut nek memang berhak lan pantas dijuluki wong munafik. Dan menurut saya Bapak Ibu zaman sakniki niki sing juluki wong kae kuwi munafik. Niku yo ora mesti wong resik, yo kadang-kadang duwe kepentingan. Jadi akhirnya sekarang percaya yo inggrang-inggring. Mulane guru kula niku Gus Bahak tengene sarang tanggang niku ngendikane ngono. Nek saiki anggere wong niku mergo ngomong ning gone wong liya misale taruhlah wong kae munafik, aja disolati nek mati. Sing ngomong kaya ngoten niku durung mesti benere oleh ngecap wong niku munafik. Jadi berarti ngeten Pak.
Kula kalih Mas Musa umpama kok ora patek cocok. Mergo kebencian kula Pak, dadeke kula niku karo Mas Musa iki nganggep ora tau apik. Sehingga tak kandhake ning wong-wong. Senajan Mas Musa wis sregep ngaji, sregep ibadah, sregep ning gone masjid, tetep kula ning gone dekne kan prasangkane tetep elek. Elek wale yo ben dianggap ngalim umpama. Lah terus kula ngomong karo wong-wong, Mas Musa kae wah apa kae umpama nggih. Senengane aku sih ra padha mbek atine, misale kula kok ngatek ngomong munafik ngono. Jenengan ora kudu percaya kalih kula, Pak. Sebab nopo? Sing ngomong munafik niki bukan nabi, apalagi kok rasul, nggih. Dadi wong ya kena percaya ya kena ora. Ngoten nggih. Jadi kula nonton YouTube niku ngenten. Orang-orang yang seperti itu, saya beri mendukung penista agama umpama ini, itu tidak usah disolati dan sebagainya karena dia adalah orang munafik. Terus buka Quran, Pak. Oh, nah iki urusannya tetap beda, ya. Ternyata yang kita sampaikan bahwa dia itu adalah munafik dan sebagainya belum tentu benarnya. Jadi non sewu zaman saiki ya awet biyen jenenge gitu. Begitu Nabi niku pun sedo tidak ada kebenaran yang apa? Yang mutlak 100% tidak ada. Ngoten niku. Makane ngeten, kenapa begitu ana Kanjeng Nabi wafat terjadi peperangan antara Aisyah kali Sayyidina Ali. Perang Jamal. Lho wong bingung. Aisyah garwane Kanjeng Nabi, Ali mantune Kanjeng Nabi. Sing Aisyah ngomong ini, sing Sayyidina Ali ngomong ini. Kuwi Aisyah genah nek jaminan surga wong garwane Kanjeng Nabi. Ali yo jaminan surga, Pak Ji. 10 masuk golongan ahli surga. Sing Aisyah ngomong ini, sing Sayyidina Ali ngomong ini, sing arep digugundi. Kira bingung. Lah akhirnya yo kon milih garit meh percaya sing sapa meh belani sing di mulane wektu niku sahabat niku akeh sing sukut niku meneng. Muawiyah kali Sayyidina Ali yo tahu perang. Nggih. Tahu perang. Nah, sehingga juga pada saat itu banyak sahabat itu yang diam. Muawiyah sahabatnya Nabi, Sayyidina Ali yo sahabatnya Nabi, malah mantune. Mulane Sayyidina Ali ora kena dielek-elek, Muawiyah ora kena dielek-elek. Begitu Kanjeng Nabi sedo berubah semuanya. Karena begitu dia keliru tidak langsung ditegur oleh Allah. Karena memang bukan Nabi, bukan Rasul. Jadi kan ora usah tekon ini. Lah kenapa ya Gusti Allah ora negur padha Nabi. Nggih. Lah kok nek kabeh ngono akhirnya Gusti Allah ngobrol mek sapa wae ngono gitu. Jadi tetap ada level, ada batas-batasnya. Nah, mulane sing maksum, sing bebas saka dosa niku namung para nabi, para rasul. Sehingga awake dhewe niki nek golek guru aja siji loro. Ya 4, ya 5, 6, ya 7, 8. Jadi agar duwe kepentingan kok terus ngomong-ngomong kae munafik, kowe aja nyolati dan sebagainya. Ora kudu taat. Nggih, sebab durung karuan sing diomongi itu benar-benar munafik. Sebab ngeten. Wong munafik itu ternyata tondo-tondone niku ana kabeh ning awake dhewe, Pak. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Wong munafik niku nek arep negeke salat, arep ngadeke salat niku salah males. Padahal awake dhewe bendina nek arep salat mesti males semua. Allahu akbar, Allahu akbar, adzan meneh. Ini termasuk ya tanda-tanda wong malas. Padahal ning Quran diterangke tanda-tandane wong munafik niku wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Terus piye? Lah nek terus kabeh dipukul rata anggar ana wong males berarti munafik, nek munafik berarti rasa disolati,
Akhirnya wong salam dunya Pak mati ra mesti disolati. Kan tek to Pak akhirnya ngoten iki Bu. Mulane yo aja saklek-saklek banget. Wong kadang-kadang kuwi awake dhewe ngomong muni kafir. Awake dhewe kadang-kadang juga ada sifat-sifat orang kafir. Kafir kan artinya menutup, kafara yukafiru itu artinya tertutup. Lah awake dhewe kadang-kadang juga menutup kebenaran orang lain. Boleh menangi narap sholat males wala yadhkuruna Allah illa qalila. Wong munafik ciri-cirine meneh kuwi ora dikir kejaba dikire namung sithik. Padahal awake dhewe yen dikir yo sering sithik. Apa meneh ana sing Allahumma lantas jalan yo. Nggih to? Lancling bahasa Arab terus lancling. Terus jenengan yo muni aja anu lho, aja nyolati wong piye dene mati bulan to. Lancling kok dene. Parah kok nek donya kaya ngeten gitu. Nah, mulane iki yo cara memahami ini kudune konteksnya itu harus dipahami betul. Nggih. Sing terakhir niki wonten hadis saking Asma binti Abu Bakar, putrine Sayyidina Abu Bakar. Qalat hadhihi kanat inda Aisyah hatta kubidat falamma kubidat qabattuha wa kana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa yalbasha fa nahnu nagsilha lil marda yastasfa biha rawahu Abu Dawud wa Muslim wal Bukhari fil adabil mufrad. Jubah ini pada mulanya dipegang oleh Aisyah sampai ia wafat. Setelah wafat saya ambil jubah tersebut. Rasulullah memakai jubah ini. Kami membasuhnya untuk orang. Jadi orang jubah sing biasa dicekeli karo Aisyah ngantek wafat. Banjur jubah itu dijikuk oleh tiang. Kemudian Rasulullah itu memakaikan jubah itu, ya. Terus kami membasuhnya untuk orang. Jadi begitu dicekel karo Aisyah, dicekel nek karo Kanjeng Nabi, sing nganggo Kanjeng Nabi, jubah ini ku ditelesi, terus diusake ning gone wong sing mriyang sing mopo. Niki ya Pak nggih. Terus lantaran ning gone sesuatu niku ternyata boleh. Mulane ora kaget nek awake dhewe niki ning gone kiai biasanya nek jalan tangga dikei banyu terus diwacake wis-wis terus banyune disebul terus tekan kon ngombe-no. Bar ngombe-no terus kongkon musak ning bagian wajah weteng wonten niku wis biasa. Cuman masalahnya ngeten nek dilalah ora mandi niku yo aja terus membumi kiai ini. Kadang-kadang sakniki niki ngono dumune kiai ini ngobos ngono iki jajal. Lho ngono kuwi mulane nek iso ki ora usah dadi kiai dukun nek iso nggih. Mula ora dijaluki banyu ya kuwi rada wedi nek ora mari aku ngobos-ngobos iki. Ini seperti wis berusaha nyuwun dhateng Gusti Allah. Garek Gusti Allah nurunke obat saka kuwi napa saka liyane. Wong obat luwe ana kok pirang-pirang nggih. Ana parame, ana sing cocok apa bodrek. Kula lho cocoke bodrek. Ombe parame mboten mari kok estu nggih. Padahal padha-padha obate niku nggih. Tapi kok nek ngombe bodrek mari Pak. Ilang reda ten. Tapi nek parame kok semandel ngono ya. Lho gitu. Jadi antara kiai kok main obat, ku dewes-dewes kon musake kok ora mari jenengan rasa nyalake kiai. Nggih. Nyalake awakmu dhewe. Ngoten nggih. Lah kiyaine mungkin wis tenanan. Lah sing musak ora yakin to Pak nggih. Ki malah tenan kok. Wah. Gusti Allah yo ngene mari kok gak gitu. Tapi nek dokter kok koyo tenanan nggih. Ning dokter iki disuntik marang mlebu niku dinasihati doktere marang. Lho kiai kalau dokter kadang-kadang dipercaya dokter kok. Sampeyan ki arep kiai iki sing ngajeni. Sampeyan ki ngakeh-akeh berarti kok arep turu karo tangi turu. Ngono ki wong mesti muni ngene. Lha koyo ngerti-ngerti yo kan ngoten gitu. Nek sing ngomong kok dokter dadi apa? Menang dokter. Padahal niku ana dalile. Nggih, masalah babagan masalah tabib atau kedokteran itu ada dalam ilmunya. Kanjeng Nabi
niku membekam dan sebagainya. Tapi nek sing ngomong kok ora dokter, wong ora kabeh percaya, ora kabeh nurut. Tapi nek sing dokter ngomong nembe nurut. Pokoknya kesimpulannya gini, kiai ini kena mbok arani wong saleh, ning aja patiya mbok turuti banget. Ngono lho, gitu. Iki sing ngomong kiai. Dadi nek ngene lho, ternyata ning masyarakat niku wong nganggep si A niku saleh. Niku mesti. Nggih, sebab memang dari tingkahnya setiap hari. Nek kon manut nurut dulu mesti, Pak. Nabi Yunus niku wong kaum niku yakin nek Nabi Yunus niku tiyang sae. Nggih napa nggih? Wong ngerti apa adi ibadah bedino ngejak kebaikan, lu ngerti. Oh, Nabi Yunus iki wong apa? Apik. Begitu ya Nabi Yunus iku ngejak ayo dong ibadah, ayo dong nyembah Gusti Allah, ora kabeh nurut niku aja. Kiane yo ngono ning kampung. Masyarakat yo ngerti wong kaya apik kajisan, ibu-ibu kudunan mangkat nyunutup Allah nggih genah nang nggone masjid rukuk sujud kan genahne apik to Pak gitu karo ketemu wong nyapa mbah apik gitu tapi ora mesti wong ngomong mesti apa manut begitu wong nyalek Pak wong iki apa begitu wong nyalek coblos nomor sekian apa kabeh kamu nurut Pak dulu mesti atine ngene iki aku duwe pilihan dhewe ya jenengan iki tetep wong saleh aku yakin wong aku ngerti kowe bedino mulai tangi turu nganti turu meneh tapi nek aku nyoblos kowe maaf aku duwe pilihan dhewe kan ngoten gitu dadi wong niku ngakoni wong saleh niku mesti ora usah golek ora usah golek-golek pencitraan wong anggere dhewe saleh diakui ya Allah ning aja ngarep awake dhewe mentang-mentang saleh terus kudu dibela Pak Zainuddin MZ menganggap uang itu boleh gondang dari 1,5 juta. Begitu nyalon dari gawe partai orang kabeh nyoblos partai apa kayak bintang apa kayak bintang PBR PBR orang kabeh nyoblos itu Pak padahal sing ngefan akeh nganti bagaji rumah irama gitu. Jadi gawe partai oke suka damai niku mawon saniki pun boten melu verifikasi. Mergo napa yo ngerti nek niku raja dangdut wong yo apik gitu, tapi nek kon milih aku duwe pilihan. Kesimpulannya ngeten. Jenengan termasuk kula bareng. Kuwi nek ngajak-ngajak wong kuwi rasa nemen-nemen gitu. Wong iki presiden sing arep teko iku milih sapa? Iku wis duwe pilihan dhewe. Kok wong iki ku elek tapi nek wis atine niku marem-marem tetep dicoblos. Nggih napa nggih? Nek wis kadung cocok, ora usah mbok kei dhuwit, ora usah dadane mbok aspal. Wis kadung mantep wong iki tetep dicoblos. Ngono lho, asline ngoten asline. Lah yen wadine ana wong kok nyerang rene niku mau membuat opini publik. Nggih. Supaya bodho-bodho sing ora patek duwe pilihan kuwi sing mau ragu niku lho Pak sing mau lagi ragu niku lho ya wis nek ngono aku tak pilih sing kae tapi nek sing kanggo wong sing pun mantep mesti ora iso goyah pokoke duit pirang juta dandane ku aspal nek memang duwe pilihan tetep ra pilih ya Pak nah kenapa orang bisa beralih ya dikarenakan karena ada tanggungan moral itu sudah berbeda lagi. Tapi normalnya wong niku jane wis duwe pilihan dhewe-dhewe. Mulane anggone Madura ki ana wong kok ngatek paten-patenan mergo sing siji bela iki, sing siji bela iki. Kalau wingi to nembe 1 bulan iki gitu nggih. Ngatek paten-patenan Pak. Guru-guru sing siji munggah. Apa sing siji momen apa akhir janjian yang ngendi gedhe siji mati. Kuwi nang iki. Rapiak betul-betul. Allahumma maafkan kata ibu dan manfaatipun bijak insyaallah dilanjut oleh mencium tangan kiai. Hukumnya nopo dalile putihipun mugi-mugi insyaallah saged dipun lanjut. Moga dipun akhiri kelawasan hamdalah salam alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum.